sirapun lan utan punta angkoso bungka pratiwi oyote bayu potro tambuh-tambuh sotaning manah Prabu Baladewa tuwin Prabu Sri Bathara Kresna angraosaken kawontenan sirnanipun ingkang rayi Dyah Ayu Brata ingkang tinidring Turatmaka neng nawa ingkang nembe kuwur ing manah nantos-antos ingkang tinarita ingkang sampun kadhar ing kepining bengawan swilu kanggo nenggih pamadyaning Pandhawa sang Permati tuwin para punakawan han jajatisa milang kori kala mangsane jajah desa milang kori kala mangsane pariwisata dohe daeng alam nuswantara ingkang adiluhung alas lan gunung-gunung. Ayo panjenengan nek nonton ki saiki ki rono-rono anggere do healing ayo. Iki mesti ya neng gunung, nonton kahanan. Lah iki awake dhewe. Awake dhewe healing kok malah mung neng pinggir kali. Lah ya kok malah kepenak to. Lho iki kan ya sana alam to, Kang. Sak mongso-mongso ngelak kari ngombe. Lah, lho mergane iki ngene lho. Kepiye? Sing jenenge gareng. Kuwi angger weruh banyu, pengene renang. Gareng kuwi nek ngeruh banyu pengennya renang. Heeh, kamangka nek aku nek renang nggon ngono kuwi watu tok lah ya benjut kabeh. Ku lah mulakno ning omahke kono gak duwe kamar mandi, gak duwe ember. Lah kok lah nek kamar mandi isi banyu kono ketemplung. Oh, tahu lho aku ngimpi, ngimpi piye? Ngimpi renang. Heeh. Lah kok esuk-esuk ki ember cempak ki wetengene jebule aku digebyuri bojoku.
randang tangi-tangi. Wis sangkeno tresna. Iki jenenge sangka gematine bojomu nyang kowe, kowe rong tangi wis didusi lho. Kae iki merko gugah. Lah nek anake Bagong iki malah lucu. Bedane piye? Pake turu iki diwacake Yasin. Kae iki ngapalke Quran. Mergo nek no tagihan saka ngene ngene sekolahane ustate tagihan ngono. Kok tak kira iki macake Yasin kowe gong kae. Ngaturke selamat datang sik. Ya. Wilujeng dalu. Heeh. Rada kono. Iki lho. Terus tonton muat bakpia. Ya. Wahai penonton, malam ini istimewa. Amin. Tuku beton sekilo 6.000. Para penonton matur nuwun 1.000. Trek penonton muat roti, semoga penonton banyak rezeki. Amin. Aku entuk muni apa ora? Ayo muni ya. Muni ya. Bar kono kene. Lah tanteni randang muni-muni kok. Ya rumah ya. Ya muni. Tuku klepon. Aja. Rasah wong kowe pangok iku ora nduwe duit kok. Tak kandhani gula larang. Aja klepon, liyane. Mangan sagon. Wis sarapan. Iki mau wis sarapan. Wis entuk sponsor roti iki mau saka Jakarta. Pasar Kliwon, pasar. Cedak kuwi Pasar Kliwon cedak. Kuwi daerah batik Pasar Kliwon kuwi. Ora aku sida ora. Sida. Ono do parian aku rumah asale pur dikira ora iso. Oh iso to? Iso. Ya Ndang. Ya Pasar Kliwon. Pasar Kliwon pasare legi. Para penonton nonton wayang wong RRI. Amin. Betul. Trek nonton muat jamur. Trek mosok dinggo terus. Loh, trek iki wong anu kok apa kuwi ekspedisi kok. Oh. Trek nonton muat jamur. Para penonton semoga panjang umur. Amin. Tuku tahu menyang pasar gede. Wis entek. Piye? Taune wis entek ya ini. Bakule semulih. Wis mulih. Ganti. Melaku-melaku ning kiwa tengen RRI. Are goleki apa? Lah jare nek tahu entek nek kuwi ra genajeki terus. Kok gak bahaya ta? Bahaya yo ben ora yo ben. Sing genake ngaturke panuwun iki ana tamu kehormatan. Dhateng para tamu sedaya ingkang sampun kepareng rawuh, nderek Amir Sani pagelaran wayang wong wonten ing RRI Surakarta. Sapa wae? Katur ucapan terima kasih kepada Ibu Heni Prasetyo. Ya, terima kasih. Dan juga Ibu Sulis beserta Kakanda. Tidak tahu namanya, Ibu Sulis dengan Kakanda. Ya tulisannya wae pokoknya wajah. Dan juga Ibu Yayu Wilujeng Dalu. Oh, iya. Ibu Sindarini Wilujeng Dalu. Amin. Dan juga Bapak Ted Sulisto. Selamat malam. Dan juga Bapak Dr. Prasetyo. Selamat malam. Ya, amin. Juga mengucapkan kepada penggemar atau pemerhati budaya RRI Surakarta terusan sing do nonton terus menerus karena RRI itu merupakan lembaga pelayanan publik memberikan informasi sejelas-jelasnya dan konsisten dalam melestarikan budaya khususnya budaya lokal tradisional. Amin. Ya termasuk terima kasih juga kepada ibu-ibu ISPE Jakarta, semoga sukses selalu. Amin. Desto. Kon ngapake? Iki enek tulisane. Terus informasi juga lagi. Ibu Alila. Kuwi amplope. Oh, amplope Alila Solo Java. Tak keras mani Ibu. Informasi bahwa bulan Desember, itulah bulan berkah, Akhir tahun. Penutupan tahun 2023. Nah, RRI. Itu tanggal 18. Wi mirunggan dinone Senin. Iya. Iki kita tanggal 12 ta? Iki tanggal 12. Terus 6 dino meneh berarti. 6 dino kasuk Senin. Itu RRI Surakarta bekerja sama dengan
kagama, kolaborasi. Sing rawuh engko Pak Menteri-menteri, ana menteri. Derek dapuk toprak, derek pentas ketoprak neng kene. Luar biasa karena daya pikat RRI Surakarta termasuk pelestari budaya sehingga siapapun boleh mendukung untuk pengembangan budaya di RRI Surakarta. Amin. Oh. Sing penting yang perlu diketahui bahwa RRI itu tidak memihak salah satu partai, tapi semuanya boleh. Ya, jadi RRI itu tidak kemana-mana tapi dimana-mana. Dimana-mana, betul. Karena sebagai radio publik, ya, semua masyarakat memiliki kehadiran RRI. Benar. Dan boleh memanfaatkan fasilitas RRI. Tadi bareng-bareng pentas panggung. Wingko sing main mau sing main ke Jakarta ya melu panggung nek. Melu pentas. Yeah. Terus so, Senin kuwi lakon Gajah Mada kuwi. Kuwi sing main kejaba menteri-menteri. Ono alumnus-alumnus Gajah Mada. Seniman-seniwati RRI Surakarta. Yeah. Terus krunguku ono Putri Indonesia bareng sebagai bintang tamu. Terus mantan Putri Indonesia. Terus ibu kepala LPP RRI kene yo nderek pentas. Japo Buati, Buati. Wah, aku ngarep dhewe. Lah ya sebagai pangarso iki kudu ora ming melu menggiatkan tapi juga ikut aksi di dalamnya. Luar biasa. Betul. Oh. Ono tembung NATO. NATO ki apa? NATO ki apa? No action, no talks. Ngene kae. Tidak hanya bicara tapi bergerak. Oh. Action nih. Ngono. Jadi sepi ing pamrih rame ing gawe ngono kae ya? Heeh. Mulane aku nek mung basa Inggris wong aku ki lulusan kampus ngendi-ngendi kok. Weh. Piye ta kowe ki lulusan masa kuliahmu teko ngendi? Kuliah ki ya satu kampus, lulus S1 atau D3, lulus lagi nek apa mau pengen kuliah ning liya kan bisa. Pisanan kuliah ning Untumu. Untumu ki apa? Universitas Tugu Muda. Wau Semarang. Oh iya, terus? Nah, ning kono telung dino tok. Kuliah kok telung dino ki lho. Dino ki. Lah wong ya ora sempat bayar kok wancine bayaran registrasi mahasiswa kuwi. Awan telat-telate, aku edit bengi. Nah, bayar telat. Mung daftar tok rasido kuliah. Terus akhirnya pindah ning Unisri. Unisri. Ning jikok sing kampus terbuka dadi sedina sok entuk 5000. Sok entuk kowe kuliah apa ngemis ning kono kuwi? Ora. Kok kuliah kok entuk 5000 sedina kuwi? Universitas Slamet Riyadi sing kampus terbuka ki sing dalan gedhe kuwi. Oh, neng gladak kuwi to. Nah, dadi ngono nek ana mobil liwat ngono terus mas. Lah ya berarti kowe iki ngemis. Ora. Lah ngopo? Lah mung lumahke tangan kok. Untuk salahnya sing ngekeki. Kowe ora ngemis kok ya? Ora. Aku mung mas, ngene iki terus kocone dibuka. Heeh. Nggih, ngono tok. Nenek bagonge elok lho. Eloke, anak loro e cemendel kabeh. Wah, tenane layangan po piye? Maksudnya anakmu ki temoto sing mbarep, heeh, ning UGM. Kandakno. Sing nomor loro ning UNS. Ning kampus bojone Bagong ki mung bakul pecel, anak loro ning kampus ning kampus sing hebat kabeh, tenane lho. Iya, ning kono njikok jurusan apa? Ning kono ya dodol pecel. Oh, lah ning sing jenenge penjual pecel, iya ta? Bojoku ki ya dodol pecel mergone. Oh, iya toh. Oh, pecel pincuk Bu Preti sapa sing ra ku ngerti? Masa lho. Bu Preti apa Bu Parti? Bu Preti. Lah ya ming bakul pecel e ado nggo. Bojoku iki dodol beras. Wah, iki. Wah. Beras ning pasar kono iki bojoku dagangane paling laris dhewe. Sebab beras 3 ton. Heeh. Kuwi mesti 3 jam tek. Sebab bojoku beruke gede banget. Beruke bojoku gede banget. Lah ning ukuran ki ora ya padha wae sekilo 2 kilo. Beruk sing gunakake beras ki lho. Heeh. Kuwi ngene bojoku gedhe banget. Beruk iki saka apa? Dari beruk saka Baskom apa saka kambil? Beruk ya saka bathok kok. Ayo bathok kambil ta. Lah iya ngono gedene sepira? Lah nek sok-sok ki ana sing saka sepo kuwi mojo kae lha luwih gedhe ana.
Iki mbok menawa nyuwun dawuh. Ibu-ibu dari ISPE Jakarta mbok menawa mengendaki lagu. Nah, ya dibuka terus ngelak ning jero ana tulisane nyuwun lagu apa ngono. Jomong meneng bae. Ki tulisane. Oh, tulisane. Nah, diwaca. Iya. Piye to, Ki? Aja bae diwaca le tenanan. Negara Kesatuan Republik Indonesia. Wedus. Lah iki tulisane Negara Kesatuan Republik Indonesia lho. Iki lho tulisane iki sing diwaca. Oh iya. Oh, kabak-abak aku ki kero ning aku weruh. Minta lagu sing penting gayeng. Oh, minta lagu sing penting gayeng. Lah sing tak waca iki Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mula kuwi. Dangdut. Anu wae. Kayak sing ada caben iki, Mas aja dipleroki. Ngono kae. Pleroki. Nah, ngono. Lagu kok iso mlerok. Hah? Wong kok ora iso mlerok njaluk mlerok. Eh, lagu iki mlerok ora matamu ya ngono lho. Kok malah mata-matake iki lho. Aku ipat dulur kowe dadi mlerok apa padha wae. Hey! Anu, salah gunggas perahu layar. Oh. Ibu-ibu dari Jakarta itu sukanya naik perahu layar. Rene ini numpak pesawat kok numpak perahu layar ini. Mau kan lagunya pertama lah pariwisata. Banyak wisata ini nggon pantai kan senengnya numpak perahu layar toh yo. Ya deh. Ya serapo. Dicas ke? Sisan. Okay, sisan. Mumpung neng Solo. Ayo, kayak yo cangkep. Anu, aku tak. Yeah.
kowe mau. Aku kok ndadak ngelungani iki mau. Lah ngopo? Aku ora omong to nek weruh banyu pit ngene adus. Nah, gandeng ora adus, aku ki ning pojokan kono kowe mau. Heeh. Rono. Ngopo? Biasa. Kebliding aja, Dai. Ning pinggir kalimu. Heeh, ndodok. Wolat. Cak kurang gaya. Ya ya wong jenenge ya gareng. Ndoro. Ngopo? Jaring jolo to jolo karo jaring iki meh padha ketae iki mung perkara gedhe karo cilik oh ngono alih profesi bapak bapak saiki nek, nek jaring kuwi cilik nek jolo kuwi gedhe di ombo nek anane sing luwih cilik apa rajut nek sing kene sing ngene iki apa jenenge serok oh tak tas iki sing nek sing oh seser seser nek sing rada ombo apa jarik jarik ombo jarik ro jaring kowe iki ngrasane sing tak gawa ngono apa iya ora ora ngrasake ngrasake kaya ngono dirasake ya apa ya mung bingung wae kok aneh rasani bapak kok gawa jolo ki arep gawa apa iki ki pancen jolo ngono ning ki dudu saklum praing jolo lah jolo kok dudu saklum praing jolo ki jolo apa iki Jala Sutra Tampar Kencana. Oh, kuwi sing pusaka kuwi. Oh, supaka. Kancaku kae Jala. Pusaka saka kadewatan. Oh, ngono ta, Mas. Iki kagungane Bathara Baruna aja. Waton ngarani aja mbok rasane ngono. Ya, Pak. Ya. Sak menika kados pundi, Ndara? Ora tangguh. Kowe iki nggone pakmu, nggone bapak. Lah mbok menawa arep matur kok rasane. Ae iki tak disiki. Oh, bapak wis muni kok. Kowe ora nganggo kowe. Selak didisiki mbok ndang ngono ta, Mo? Gak. Ora. Biasane kan ngono, mosok ya lali kebiasaan. Gegek ugek ugek sadulit. Kuwi ya ora to, Le. Ora ya, Gong. Lagi prehi kuwi. Saiki ora, saiki wis milenial, gak nganggu. Rungokno, rungokno. Rungokno, ora nganggu ngono-ngono kuwi saiki. Kirek jegok rumah sagu. Au, au. Sampun dumugi gisiking Bengawan Swilu Gongga, Ndara. Tumuten kados pundi. Iya, iya. Kakang Semar Nolo Garing Petro apa dene Bagong. Nggih, Bu. Bagyo mulya rasane atiku. Hawit ora suwe meneh putraku bakal lair. Kaya mangkene swargane wong priya kang bakal kagungan putra ya Kakang Semar. Nggih, Den. Kula rikala semanten kegiatan. Nggih, atas pundi. Ana sawijining pamotah kang linarake dening Yayi Bratajaya si jabang bayi lumantar Bratajaya ndarbeni pamundhut ya kuwi Badir Bang sisik Kencana. Wah. Kok penyuwunane kok ya nyeleneh men to? Nyedang kuwi njaluke Badir Bang. Badir Bang sisik Kencana. Aku wingi bar entuk Badir Bang sisik Lombok. Ibumu mbiyen nyidame iki klebu aneh lho to, Lek, nglairke. Apa mah? Nyidam terbelo. Lahir kowe-kowe kuwi. Nanging sanadyan to arep nyidam apa wae. Saka rumangsaku kabeh kang kena diarani mestine ana dipuno wujute. Inggih. Mula kang saka kuwi arep dikaya ngapa mesti kang dadi karepanku bakal kasembadan ya. Nggih, nggih. Kula suwun mekaten. Kanthi niat ingkang saestu mbok bilih mengke dipun udanani saking Maha Kawasa. Gusti, heeh. Mula kang saka kuwi Kakang Semar. Nggih. Den bener apa kang dadi pengendikamu? Jala sing bakal tak anggo ngupati mina iki mengko arane Jala Sutra Tampang Kencana.
kuwi kagungane pukulun sang yang baru no diampilake marang aku. Inggih, nanging ana pitung kasih kang banget wigati kang mestine kudu digatekake dening kowe lan aku. Ah, menapa menika, Den? Jala sutra tampang kencana kuwi ana alate. Aja nganti nganggo jala kuwi mau nganti rusak sanadyan tomong pedhot salah siji wae bakal nampa pidana kang gedhe. Walah, awalate kok gedhe men. Ngerti ora? Pedhot siji ijole nyawa. Wah, berarti ya